PMP musiknya Indonesia. Mbak Yanti, Iya. Golane. Alah. Sesarnya Ending Jaya. Napa? Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Umpama sliramu mergi wong ayu, aku kan bakal liwati. Mitra sajagat raya kaling ngono mungkir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase. Nganggo mandek. Ya kene jak nom-nom ki nganggo mandek. Tak kira nek ora mandek bablas. Reme pakem kok beda to ya. Oh ngono. Nek mandek ndang bar. Alah, ya ora ngono no. Biasae ngono. Oh enggak. Bapak Sopeng saya audio. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang indah sari. Umpama sliramu mergi wong ayu, aku kan bakal liwati. Mitra sajagat raya ngelingake mungkir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase. Terima kasih Tono sudah Iya. Loh
Lah semene kae lho, ora ana sing muni hae. Salah ki yo mbaten yo kena kok ora kok kudu jawab. Kok sing muni sing isor ya. Pindah. Hae to. Slogan ki mesuk hae.